Đường ngon ngay u Bapu chaneng ati Kaya ngene wong kang nandang asmoro Kang Sarwan, pripun? Kula kandhani ya Kang ya. Sakniki niku 2018. 2018. Dingdingan niku ora usung manggung kibot. Sak rehno sone niku son kondang. Dingdingane nganggo diesel. Iya. Jaman 2018 dingdingane nganggo diesel. Gumun karo penen orang yo. Diesel banter yo. Kenapote Mas? Duh dewa Jawa takung welas sono bring wa mami operator ya tersinggung sesuk aku arep nggawa genset ya iya so kapan katekan Cecer kelakon aku Nandu Bapakno iku nakudo Tanpa perahu sasaden pepetri Tidak sarias moro lulus Raharjo se di rumang sambu kok ya iki balungan sepuh kok ya rumang sambu orang kesak nih Kang Sarwan pulang balik mengge ya alhamdulillah Kang Sarwan iki tamune tansah Banyumili jan tamune Kang Asmoni gilir gumantos tansah niki dipun ridani di Gusti Allah mugi-mugi dipun paringi kelancaran rezekipun wabil khusus ibu lajat niki dipun dumateng putra pinanganten sarimbit amin nggih mungkin dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin pikantuk omongan kakung putri ingkang soleh lan solehah Allahumma amin amin muga-muga kanca-kanca sing urung entuk jodoh kintang entuk jodoh amin Mas ya sing banter dhewe mesti miku. Heeh, bose kae. Omangkane. Lah aku tenan jarine Mas Darkasi lho tak jane miku ki piye to Kang. Lah mangkane bola-bali ki sabone nang kulon kretek tunggur kondang payu. Oh ning gone ludrukan kae ya. Oh main ludrukan niku. Ora kok teteh Mbak Eka. Ayo Mas langsung. Memperjelas nah, ya. Yo, maga nyidam sari kapiar sos maga. Umpomo sliramu segar yo. Melati aku kumbang nyidam sari. Umpomo sliramu mardi wong mandi aku kang bakal liwati. Thank you.
pun. Lo niki gumun kok biasane ku nek wis tabuh songo ya to terus brudul kan. Ya semoga-moga niki ngalap barokah sinten nggih mawon ingkang sedekah jariah niki dipun sumanggaaken. Nganggo amplop Mas. Lho tenan niku ibarat ngoten sedekah niku pinangka tolak balak. Lho ya to. Biasane sing nyaweri Mas Doro. Mas sinten? Doro. Mas Doro. Nggih. Lho Mas Doro sing nika nggih. Wong Mas Doro sampun lho 50.000 kok. Urung kuwi kok neh. Urung. Kedodokku. Cek.